Oh masih Monggo Mas Bontot. Juga pada pasukan Bagai Rupian. Joget dulu dari setelah ini diputer. Roda terus lagi. Monggo. lagu ini nggak kantor Pak Samsuri beserta Ibu. Sehat selalu. Juga Mas Nembe Sahid. Meresani. tentunya juga kepada Kang Mas Gatot, mungkin ada pasukan dari PS1 kami Keluarga besar persilakan. PSHT. Duk, bukaan duk. Oh yes. Nangis sajroning atiku. Mugi saged dados sampai sayang ya Mas Bontot ya. Spesial ini. Tak suwun rino lan wangi. Muga-muga Gusti ngijabahi. Sama Pak Haji Suprayo. Apa nanggonmu bali bisa kumpul Atas Mbak Nur Masih. Mas Tris iki jaranan jarane ditumpaki jaranan jarane nanti rondo teles Duk kuwane Bapak Haji Sembah nuwun pada Bapak Haji Sukro nggih berkah barokah sekalian Ibu nggih dari gregengaken. Ojo lali bawelingku Kemono nimas janji-janjimu Aku kang setya satu tak enteni nganti saelingmu Rondo teles Mas Bontot atas Mbak Pun di bawah semua dipindahkan. spesial untuk Bapak Haji Bayu sekalian Ibu nggih. Sebenarnya Bapak Haji luar biasa. Iya awan yen bengi sing tak pikir dadi manten kutut asmara kono atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa dan terus ing mangsa ketika rondo teles ketok ning mata lara kangen bisa mari guru jam itu ketok-ketokan mripatmu mripat terus jam 8 ketok-ketokan janggutmu Turut jam 9. terus jam 9 ketok-ketokan
Spesial untuk Bapak Haji, berkabar Bapak Haji. Buat ibu. Ini di depan juga ada Bapak Haji, Bapak Haji Wirati. Requestnya Pak Haji lagu apa Pak Haji? Pak Haji Wirati sekalian Ibu. Lagunya apa? Pak Haji Payo dulu. Iya awan. Bapak Haji Sukro, iya. Sing tak pikir, Pak Haji Sukro ketan dalan. dadi manten, Sepasang kok wis pendaftar. aku tetep manggung pawukir asmarantono. Atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa. Udan terus ing mangsa ketiga. Rondo teles ketok ning mata. Asik. Loro kangen bisa mari bablas ke tondo moto minangke pun saking Bapak Haji Wirati. Jam itu ketok-ketokan pipimu turut jam 8 ketok-ketokan lambemu Turut jam 9 turut jam 9 ketok-ketok ning netra. Turut jam 1 Pak Haji ngelone Bu Haji. Haji Sukro Matos Bandung kalian ibu. Luar biasa. Sembah nuwun Bapak Haji Sukro. Sekalian Ibu nggih berkah barokah. Tondo moto minangka mobil saking Ibu Haji Wirati. Sembah nuwun Bapak Haji Sukro. Senadyan to ora misra tandha mata sing tak tapa. Senadyan to mong sepele ngelingake abang lelakete. Tondo moto mertandani ati tresno. Senadyan abot ning rasa ning nyatane mung katon ning itu. Luar biasa ya Nduk ya, mulai gayeng. Acaranya Pak Wardi luar biasa. Alhamdulillah. Ini spesial untuk Pak Haji Wirati. Nggih Pak Haji, matur nuwun. Mas Tris, kok kita sewonten kedanan. Oh, Pak Nardi Ji. Siapa? Ini keluarga besar apa? Nggih. Manggis apa? Cimanggis. Cimanggis Pak Nardi. napa-napa. Iki diaturke dibablaske kedanan. Oh, kedanan jebulnya Mas. Kedanan. Pak Asnadi nggih. Yang mana? Oh iya. Tak simpen ono kamarku. Dadi sulih Hati
bangsa Bapak. Sopo sing ora kedanan pripate lala lala awe awe ketuka rasa tresnaku mong hanyawang esem lan kuyumu rodo rapopo aku kedanan rino wangi mong tansah kelingan kelingan perawan ibarate kodhok kayu lintang ae Duk Pep, Pep, Duk. Dalem. Ini tiang sepuh kula, tiang sepuh Bapak Wardi niku Mas Mbah Giting. Mbah Sastro Rame niki pandemen campur sari. Oh nggih. Mbok pilih dumateng penyebut Mbah Sastro Rame, Bapak Haji Slamet, Bapak Haji Ngat, Bapak Trimo, nggih keluarga besar badhe nderek sukit sareng-sareng kawula sumanggaaken. Monggo Mbah Rame. Mbah Sastro Rame monggo. tak rewangi pati geni pamriye karep ben lulo atine Yo Allah, yo. aku ora bakal lali mung sliramu wanita tak tresnani Mas Tulus nanti dilanjutkan manis. hae hae Sopo sing ora kedanan mripate lala lala awe awe ketugang rasa tresnaku mong hanyawa esem lan guyumu aku kedanan rino wangi mong tansah kelingan kedanan perawan ibarate kodhok kayu lintang tak rewangi pati geni pamriye karep ben lulo atine Manis Kang Mas.
saya bisa ngrotoke jantungku. Saya bisa ngrotoke jantungku. Sampeyan pancen ganteng Isin aku tambah ganteng yen ora seneng mendem. wis tobat aku. Matur suwun Mas Kepio. Sandra Wasona. Pasukan-pasukan Bante monggo, bos kecil, Mas Atik semuanya yuk diajak ke sini merapat bersama Chandra Pesona. Kita joget bareng spesial buat keluarga besar Bapak Warti dan Ibu. Bos kecil, bos besar. Tengah bos.
tresnamu. Hae, pasukan batik. Bos Monggo. kecil. Hae. Monggo Mas, beri Mas, sarung-sarung Mas, digayarke Mas. Ini pokoknya buat Waktu Bro tinggal 2 semuanya. jam lagi. Masih panjang Pak sih. Langsung. Mongkoni mas katresnanmu bebasane bisa tinuku sunduk lan prasetyamu pakor banake siwa laragaku. Monggo dulu-dulu pasukan batik. Chandra pesona lo. Saben dino mongalawan jeneng sapi among tansah dulu wayanganmu tukang mas wong bagus ayo lintang-lintang bisa ayo masih saya Mbak Teki membermu Ayolah digayarke lah, ayo. Monggo pasukan batik ini 12 ke si kucing nggih Mas Fajar nggih. Ayo. Mongko Kang Mas Bablas ke si kucing. Si kucing, monggo bos kecil. Aku tekan yang gini. Duk, suara kayak ini kan orang apa orang gayeng jadi dok kepiye gitu jadi. Monggo kanca-kanca pasukan batik masukin semuanya monggo. Digayeng ke acara ini Bapak. Mau bengi wis montang mati tanpa turu atiku tansah klisian amarga eling bubar sumanding mutiara teteke lencer kuning. Aduh mangkene aromangsaku Tak awewu Tansah ngece. sing teko jebul si kucing. Bablasnya rongge gunung, bablasnya rongge gunung. Rongge gunung sih. Keluarga agung Bapak Wardi monggo nyebut Mbah Sastro Mbak pilih dari Sukamari Simbo juga sarang-sarang kali Putra Wayang monggo. Aku mangkene
Saku teko karo lilang-liling awemu tansah ngece sing teko ronggeng gunung. Ayo Mbak Teki. Moga spesial buat dulu semuanya, pasukan-pasukan batik, keluarga besar Kalideres, Ayo Pacar. Saibul Hajat dari suku Paris suku Joget nggih. Kados tamune taksih wonten mboten nggih. Lencer kuning gedeke nemu kireng kulite ronggeng ayu. Anjar Gelang kalung sak solae kapat ronggeng gunung kendes luwes marah ati spesialnya untuk Mas Pur, Bapak Pacar. Monggo pasukan batik tetap dijaga, ketertibannya, keamanannya. Lencer kuning dedeke nemu kiring kulite ronggeng ayu esemu pahit madu gelang kalung malengkung sak solae tak tuntak ronggeng gunung bablas ke emosi spesial untuk Mas Pur, Bapak Pacar. Juga nanti ibu-ibu PS1, ibu-ibu Sri Kandi monggo dari jaga sarang-sarang. Ojo ngucap aku wis meratobat wong wadon ngendika mbok ya sing alon tak pikir teki kok rada kentir kentir tenan. Cepet ekonomi pikiran gampang emosi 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 pikiran gampang emosi. Ojo ngucap kowe wis meratobat
wong wadon ngendika kok ya sing alon tak pikir kowe aja kuatir Tane putine ngerasa Kemusenan main judi ora mikir asik cepet ekonomi pikiran gampang emosi emosi Mas Basuki pikiran gampang emosi Rino ini ora lali
kamu kabeh kuwi peparinge Gusti dijaga rina lan wengi amung kowe wong sing patresnani. Sudah jam setengah 11 ya. Panitia sudah pada pulang. Monggo Pokoknya sudah keluarga pulang semuanya. dulu Seikul hajat semuanya. Asik. Monggo. Ini Mas Sugeng, ayo. Ayo all dari artis. seluruh rakyat yang sudah hadir tentunya bersama Chandra Pesona, terima kasih. Pak Wardi. Monggo Bapak Wardi. Monggo Mas Pur. Pak Jumali. Ini suatu penghormatan dari kami selaku ketua panitia dan juga teman-teman panitia semua. Jadi lewong hatimu Nalikane sepisan ketemu uang ayo ganti lagu nanti siang dalu kaya diwarakan ngembang rasa tumetes ing kalbu. Astris. yo singgon ngenteni lewonge Antuk jambi dadi ati sawiji senadyan abot takoni Ini Mas Sugeng Nduk, jar. Mas Sugeng, Salim. Salim. Yo jaluk sangu Nduk. Jaluk. Sik yo Mas. Sabdo pandita ratu mringesi rambut dadya ing sisihku. Mugi Gusti milani lewonge tansah Chandra Pesona. satu kali lagi. dadi lewong atiku nalikane pisan ketemu wong ayu ganti lagu padha ati rintes siang dalu Kinerban jiwaraga Agung kang rasa tumetes ing kalbu Leraku yai sekaro Mas Sugeng. Bisa geluke hatiku Mas Sugeng. Tak gendong kemana-mana Dadya ati sawiji. Nadyan abot takoni Bos kecil, Mas Bos kecil ini Sugeng. closing loh bos kecil. Burung jari mengi. Closing. Jari malam. Duitnya belum habis. Coba. Tuh kan masih. Sabdo pandita ratu ning sliramu dadi ing
Sun spesial untuk masuk ke dulu semuanya pelaku besar PSHT matur sembah nuwun juga buat seluruh panitia-panitia yang bertugas Mas Kampion tentunya dengan beraninya Lewok berani bulan Pusuan Kami Selambangan Ki Chandra Pesona Campur Sari pimpinan Mas Tulus dan sekali lagi selamat berbahagia dia buat Mas Abdul Mempelai tentunya buat Mbak Dila sama Mas Azhar semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah.